Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Pemirsa GRS Media dimanapun Anda berada, rahimakumullah. Alhamdulillah kita bisa bertemu kembali, kita bisa berjumpa kembali di dalam kajian Ramadan Kitab Arba'in Nawawi yang kita laksanakan setiap hari di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita tetap bersemangat, mudah-mudahan kita tetap sehat, dan mudah-mudahan kita bisa mendapatkan ilmu yang manfaat dan barakah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Seperti biasa, sebelum kita mulai kajian, kita hadiahkan suratul Fatihah untuk muallif kitab, untuk kiai-kiai kita, guru-guru kita, dan kedua orang tua kita. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Langsung saja. Alhamdulillah kita masuk pada episode ke-12, di mana kali ini kita mempelajari hadis yang ke-23 dan ke-24. Agak dipercepat sedikit karena hadisnya panjang-panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsalitsu wal 'ishrun, hadis yang ke-23, an Abi Malik. Hadis yang ke-23 ini dari Abi Malik Al-Harits bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu an, qol, beliau menyampaikan bahwasanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa sabda Nabi? At-tahuru syatrul iman. Yang pertama beliau sampaikan adalah bersesuci itu adalah bagian daripada iman. Bersesuci di sini bisa dalam artian kita suci dari hadas, baik kecil maupun besar. Kita bersih dari mensucikan diri dari najis-najis, dari kotoran-kotoran yang ada di tubuh kita, ada di pakaian kita, di tempat sholat kita, dan lain sebagainya. Maka ketika kita mampu untuk senantiasa bersesuci, berarti kita rajin wudu, kita rajin menghilangkan hadas, kita rajin mencuci baju, kita rajin mensucikan pakaian, kita rajin mensucikan tempat kita, maka insya Allah iman kita juga akan bertambah. Bersesuci juga bisa diartikan kita mensucikan diri, kita bersesuci dari mensucikan diri kita, hati kita, pikiran kita, kelakuan kita dari hal-hal yang tercela, dari hal-hal yang buruk, dari kemaksiatan, dari perbuatan-perbuatan dosa dan lain sebagainya. Ketika kita mampu mensucikan diri kita dari kemaksiatan, mensucikan hati kita dari hal yang tidak baik, mensucikan akal kita, pikiran kita, tubuh kita, kelakuan kita, kita bersihkan dari hal-hal yang tidak baik, dari hal-hal yang tercela, maka insya Allah iman kita juga akan bertambah. Demikian pula sebaliknya, ketika kita tidak mampu mengontrol hati kita, nggak mampu mengontrol pikiran kita, nggak mampu menjaga kelakuan kita, yuk, kita akan jauh daripada iman. Kira-kira seperti itu. Kemudian beliau juga menyampaikan walhamdulillah tamlaul mizan. Kalimat alhamdulillah memuji kepada Allah, puji syukur, segala puji itu hanya untuk Allah. Kalimat alhamdulillah itu atau hamdalah tamlaul mizan, akan bisa memenuhi timbangan. Di mana manusia ini, kita ini, saya, panjenengan semuanya, besok akan ada masanya kita akan ditimbang, kita akan diukur dalam sebuah timbangan, baik mana perbuatan baik kita atau perbuatan buruk kita, lebih berat mana perbuatan amal ibadah kita, amal soleh kita, atau amal buruk kita. Dan kalimat alhamdulillah, pujian kepada Allah, segala puji bagi Allah, itu akan mampu memenuhi timbangan baik kita, sehingga kita akan kebaikan kita akan lebih dominan daripada keburukan kita. Maka penting sekali. Kenapa sangat penting alhamdulillah itu? Karena alhamdulillah itu pada dasarnya adalah bentuk penghambaan kita sebagai manusia, sebagai makhluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Menggunakan kata alhamdulillah, itu yang bermakna atau yang berarti segala puji, berarti semuanya yang di langit, yang di bumi, seluruh alam semesta ini, Itu segala puji yang ada di seluruh alam semesta ini adalah kagungane Gusti Gusti Allah. Adalah milik Allah semuanya, adalah untuk Allah semuanya. Jadi ketika kita membaca alhamdulillah dan kita merenungi kalimat alhamdulillah, kita akan merasa kecil sekali di hadapan Allah. Kenapa? Karena semuanya ini adalah milik Allah. Kemudian وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماء والأرض. Kalimat subhanallah, pensucian kepada Allah. Subhanallah ini pensucian kepada Allah, artinya apa? Artinya kita mensucikan Allah dari perkara-perkara yang tercela. Kita mensucikan Allah dari perkara-perkara yang buruk. Kita membersihkan Allah dari hal-hal yang bersifat kurang. Misalkan kita sebagai manusia, saya sampean sebagai manusia, mungkin saya ya, mungkin ganteng, mungkin gitu. Ya wes masih enggak apa, nggak pinter-pinter nemen juga, bodoh-bodoh nemen lah misalkan, lumayan lah, ganteng pinter misalkan, ini ganteng pinter, terus misalkan iki sugih misalkan, mudah-mudahan, amin ya Allah, amin, sugih, ganteng pinter sugih. Loh, kok cek sempurna? Boten. Kalau makhluk tidak akan ada yang sempurna, pasti ada sifat kurangnya. Apa? Mungkin ngamuan, mungkin jahat, mungkin sering zolim nang wong, atau mungkin nggak tau atus misalnya, mambune gak enak, pasti wonten kurange. Ketika manusia itu pasti ada kekurangannya. Ono wong ayu, sugih, wangi, bodine bagus, aduhai wis semok gak karu-karuan wis, tapi bodoh, goblok misalkan, atau mikirnya telat atau telmi gitu, diajak ngomong nggak nyambung, ngobrol nang ngalor, jawabin nang ngidul. Maka nggak akan ada manusia yang sempurna, tidak akan ada satu manusia pun yang sempurna di muka bumi ini. Satu-satunya manusia sempurna adalah Rasulullah. Selain itu boten. Rasulullah pun kesempurnaan Rasulullah masih sebagai hamba, masih sebatas batasan sebagai hamba, dan sang Khalik Allah ya jelas berbeda jauh, berbeda jauh. Maksudnya Rasulullah niki begini, begini, biar nggak salah paham. Maksudnya Rasulullah itu manusia yang paling sempurna, tapi tetap dalam kapasitas sebagai seorang hamba. Artinya apa? Beliau juga tidur, beliau juga ngantuk, beliau juga napa nggih ya, membuang, apa namanya, membuang hajat, beliau juga, apa namanya ya, sama sebagai manusia walaupun tidak sama dengan manusia yang lain. Podo-podo ngiler nggih, kula ngiler, sampean ngiler, Kanjeng Nabi nggih ngiler. Tapi iler kula ambek sampean karo sing ngarep, ilere Kanjeng Nabi dadi tombo. Podo-podo ngidu, kula ambek sampean ngidu. Hek tuh. Nabi Muhammad nggih ngidu, tuh. Tapi idune kula ambek sampean dadi penyakit, idune Kanjeng Nabi dadi obat. Sami sebagai kapasitas manusia, tapi tidak sama dengan manusia yang lain. Dan berbeda ketika kita membahas kesucian Allah absolut mutlak. Gusti Allah niki mboten ngantuk, Gusti Allah mboten tilem, Gusti Allah mboten ngiler, Gusti Allah mboten wonten, bersih, maha suci Allah. Wis mboten wonten sing luwih suci kejaba Gusti Allah. Ketika kita mengistiqomahkan bacaan subhanallah dan kita memahami maknanya, memahami artinya, dan kita benar-benar masuk di dalam hati kita, ya Allah, karena hanya Allah satu-satunya yang maha suci, ya insya Allah تملآن أو تملأ nggih, kedua-duanya atau salah satunya, subhanallah atau alhamdulillah, itu memenuhi kebaikan seluruh alam semesta di antara langit dan bumi. Sak donya niki wis dipenuhi kabeh ambek kebaikan kangge kula jenengan sedaya. Maka luar biasa sekali kalimat ini, kalimat subhanallah dan alhamdulillah. Tapi tidak hanya mengucap nggih, boten hanya mengucap subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Mengucap dan juga meyakini subhanallah, lesan mengucap subhanallah, arti niki meyakini bahwa mboten wonten sing luwih suci timbang Gusti Allah ini, mboten wonten. Gusti Allah niki suci dugi mboten, dugi perkara-perkara elek. Ya sampean lambene ya subhanallah, subhanallah, tapi sampean dungane gak diterima ngecaci, maka itu tidak termasuk. Lek sampean subhanallah Dungane sampean gak diterima nggih kudu sabar. Ojo ngersula, ojo ngilokno Gusti Allah. Gusti Allah mboten pantes dilokaken. Gusti Allah jauh dari sifat-sifat yang tercela itu. Mosok Gusti Allah lali, mosok Gusti Allah nggak ngrungokno. Nah, niku keliru, keliru, nemen keliru nih. Gusti Allah tidak pernah lupa. Gusti Allah tidak pernah ingkar janji. Nggih, lek kula ingkar janjian. Lek Gusti Allah mboten. Gusti Allah Maha menepati janji. Gusti Allah Maha mengetahui, Maha mendengar, mireng. Sampeyan ndonga napa mawon mireng. Cuman perkara dikei enggak dikei nggih apa jare Gusti Allah, nggih hake Gusti Allah. Sing jelas Gusti Allah maringi teng kula sampean niki sesuatu yang kita butuhkan. Enggak sing sampean omongno niku, gak sing sampean kepingin tok mboten, sing sampean butuhaken sing diparingi Gusti Allah. Pun. Selanjutnya wassolatu nurun. Salat itu adalah cahaya. Cahaya di wajah kita. Kelak di akhirat kita akan bercahaya. Mboten sampai teng akhirat pun, teng dunya mawon lek tiyang niku ahli salat, ya ahli wudu, ahli salat, wajahnya akan bercahaya. Cahaya untuk hatinya tiang lek ahli salat. Tiang niku lek salate apik, kelakuannya apik kabeh. Salat niku barometer semua ibadah kita di dunia ini. Lek sampean salate apik, kabeh niku apik. Lek salate elek, kabeh elek. Lek ono salate ketokane apik nggih, ketokane apik jamaah terus nang masjid tapi seneng goro, seneng adu-adu, seneng hasud, berarti salate ndak bener. Ada yang tidak baik di dalam salatnya. Nah, untuk khusus bab salat niki kita lanjutkan nanti pelajarannya setelah kajian Arba'in Nawawi selesai. Insya Allah kita sambung dengan khusus kajian mengenai bab sholat. Kita akan belajar hikmahnya sholat, bagaimana angkat tangan itu seperti apa artinya angkat tangan, kemudian kenapa kita harus mendakap, kenapa kita harus begini dan begitu. Kita akan pelajari nanti setelah kajian ini selesai. Mudah-mudahan kita masih diberikan umur panjang dan diberikan semangat untuk terus belajar dan ngaji. Wasodaqatu burhanun. Sodaqoh adalah bukti, bukti nyata. Bukti nyata apa? Bukti nyata bahwa dia tidak riak, bukti nyata bahwa dia tidak pelit, bukti nyata bahwa dia tidak sombong, bukti nyata bahwa dia tidak melakukan hal keburukan. Sodaqoh, okay, menungso niki mayoritas manusia itu lebih condong kepada kepelitan, kemeditan ketika dihadapkan pada urusan duniawi. Roto-roto menungso niki pada dasarnya niku medit lek nang dunya, kecuali orang-orang yang mau bersedekah. Lah, sedekah niki bukti bahwa wong niki mboten medit. Bukti bahwa wong niki mboten riya. Lek riya nggih hitungane mboten termasuk as-shadaqatu burhan. Aku sedekah 100.000, tulisan jenengku sing gede yo nang papan, oh, enggak termasuk as-shadaqatu burhan. Ketika jenengan sedekah nggih, ya napa wong sedekah, tangan tengen ngekei, tangan kiwa gak usah weruh. Wis, simpelnya begitu. Lalu bagaimana ketika nggak ikhlas? Ya cocok bahas ikhlas. Ikhlas niku Gusti Allah kabeh. Sing penting sampean sedekah gak usah dieling-eling, wis mari wis. Sing penting aku ikhlas. Timbang aku akeh gak ikhlas mendingan titik ikhlas. Lho, lek perbandingan ngoten, lek menurut kula mendingan sedekah akeh meskipun gak ikhlas daripada titik tapi ikhlas. Napa? Ngenten. Perbandingannya begini, ketika sampean sedekah 1.000 ikhlas. Nggih wis, hanya sebatas 1.000 ditikel-tikel nggih segitu saja. Tapi lek sampean sedekah 1 juta gak ikhlas, minimal 1 juta ini bermanfaat lebih banyak untuk yang kita sedekahi. Satu. Yang kedua, lek sampean lali, nggih. Nah, ini lho penting ini. Lek sampean lali, insya Allah kita tadi sedekah sing ikhlas. Ya mungkin pertama lah, Bapak wis aku ikhlas, Bapak wis anu aku dipaksa-paksa no, suwe-suwe sampean lali ikhlas dhewe ingin. Makanya ketika ada orang bertanya, "Gus, bagaimana caranya kita ikhlas? Bagaimana caranya kita sabar? Bagaimana caranya kita khusyuk?" Setunggal tipsnya, harus mau berpura-pura. Berpura-pura ikhlas, berpura-pura sabar, berpura-pura khusyuk. Teman sholat subuh khusyuk, Allahu Akbar misalnya. Sodaqoh, aku ikhlas, aku ikhlas, aku ikhlas, pura-pura mawon, betul apa? Untung aku sabar yo. Ini pura-pura mawon. Mboten napa-napa, pura-pura terus pun wis pura-pura ae. Ono sedekah pura-pura ikhlas maneh, pura-pura khusyuk, pura-pura sabar. Sampai kapan kita pura-pura? Sampai kita lupa bahwa kita sedang berpura-pura. Maka ketika kita lupa itulah ikhlas kita muncul. Ketika kita lupa, sabar muncul. Ketika kita lupa, khusyuk muncul dewe, mboten usah diatur metu-metu dewe punan. Niku lek wis lali kalau sampean sedang berpura, tapi selama sampean seiling ya durung berarti. Aku pinginane sedekah 5 juta, dieling-eling berarti dereng ikhlas. والصبر ضياء lah niki sabar itu adalah sinar. Ketika sampean sabar, sampean akan menarik sekali. Sampean akan ketok, sampean akan terlihat. Ketika jenengan sabar itu kan luar biasa nggih. Satu kalimat tok, tiga huruf bahkan صاد باء راء. Sobar. Tapi aduh ya Allah, angele mboten karu-karuan. Sabar niku angele mboten karu-karuan. Mboten karu-karuan. Makanya ketika sampean mampu untuk bersabar, pura-pura sabar dulu lah. Untung aku sabar, niku pura-pura niku. Lek sampai diomongno niku berarti pura-pura dia. Ndak apa-apa, pura-pura dulu. Pura-pura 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 sampai sampean lali bahwa sampean sedang pura-pura, moro-moro enak dhewe wis. Ana wong larani wis jarno karepe bisa Gusti Allah. Mungkin akan begitu sendiri, kira-kira seperti itu. Dan والقرآن حجة لك أو عليك, dan Quran adalah hujjah, adalah sebagai saksi yang akan meringankan dan akan memberatkan. Quran ini bisa membantu sampean, bisa ngejlokno sampean. Quran ini isok belo sampean, isok nuntut sampean. Bagaimana itu? Ketika kita mampu membaca Al-Quran, ketika kita mampu menghafal Al-Quran mungkin, ketika kita mampu membaca dengan baik dan kita mampu mengamalkan isi atau kandungan dari Al-Quran dengan sebaik-baiknya, maka Al-Quran sing sampean waca, sing sampean hafal niki wau akan membantu dan menolong sampean, akan meringankan sampean kelak di akhirat, dibantu sampean, ditolong ambek Al-Quran, dibelo sampean. Tapi ketika sampean membaca Al-Quran, bahkan sampean menghafal Al-Quran, tapi sampean tidak mampu mengerti dan memahami serta tidak mampu mengamalkan isi Al-Quran, na'udzubillah, Al-Quran akan menuntut sampean. Sampean akan hancur, sampean akan babak belur. Makanya lek ngapalno tok gampang. Banyak sekarang rumah-rumah tahfidz, titik-titik rumah tahfidz, titik-titik rumah tahfidz. Apa ada orang anu sudah hafal berapa, sudah menghafal berapa? Oh, menghafal Quran bagus, sangat bagus. Bahkan kulo kepingin nemen, tapi kulo gak apal-apal. Menghafal Quran sangat bagus, tapi lebih bagus lagi ketika sampean mampu menghafal dan sampean mampu mengamalkan. Lha lek sampean ngapalno Al-Quran tapi bengok-bengok nang embong, buat apa? Quran akan nuntut sampean nanti. Sampean bisa macane enak, makhraje enak, tepat, tajwid itu bagus, wis apalane bagus semuanya, tapi sampean gak apik nang tonggo, gak ngamal Al-Qur'an jenenge. Sampean nang sepodo-podo ngremehno, sepodo-podo ngenyek, sepodo-podo menghina, ya gak ngamal Al-Qur'an. Sampean gak ngamal Al-Qur'an, ya sampean akan dihakimi oleh Al-Qur'an, sampean akan dituntut oleh Al-Qur'an. Nauzubillah. Sing mejahi Sayyidina Ali Ibnu Muljam niku wong ahli wirid, ahli sholat bengi, ahli poso, nggih hafal Quran, hafal Quran. Makanya dawuh Kanjeng Nabi itu besok di akhir zaman akan ada orang yang mampu membaca Al-Quran dengan baik tapi tidak masuk melalui kerongkongan. Artinya mboten lugur teng ati, mboten nyantol teng ati, cuman iso ngomong macane tok. Cuman iso nglafatno tok pun sebatas niku. Niku sing berbahaya niku. Sampeyan nek wis nyekel Quran ya sing apik. Ngoten. Nun sewu banget. Kula kepingin hafal Quran, kula kepingin saged maca Quran dengan baik, tapi lek misale wonten di antara sampean sing hafal Quran, wonten sing di antara sampean niku macane Qur'ane enak. Atau sampean ada yang di rumah-rumah tahfidz misalkan. Kebetulan di Darut Tauhid di pondok saya sendiri ada tahfidzul Quran khusus untuk santri putri menghafal Al-Quran. Kula mboten mentarget kepada istri saya yang mengajar itu mboten target kok harus setahun hafal begini, 3 tahun lunas, mboten. Sing penting arek-arek iku macane tepak, macane enak, tur iso ngelakoni apa jenenge, napa, ngelampahi minimal wis gak adoh nemen teko Al-Qur'an lah, minimal niku wis mendekat lah, mendekat nang Al-Qur'an, mendekat nang mengamalkan kepada Al-Qur'an. Lek setahun hafal, 2 tahun hafal, hanya hafal tok nggih damel nopo? Damel nopo hafal tok niku? Tetap kita harus mengaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Maka Quran insya Allah akan menjadi pembela bagi kita. Nggih lho, percuma sampean ngafalno tok niku tapi sampean kelakuan gak karu-karuan nggih percuma. Ngafalno kelakuannya apik, top. Top. Artinya percuma niki nggih eman sampean niki lho, sampean akan dituntut oleh Al-Qur'an. Mboten percuma kok gak oleh ngapalno, mboten. Sampean lek ngapalno bagus, mudah-mudahan bisa istiqomah, mudah-mudahan bisa terus hafal sampai ajal menjemput. Tapi juga mudah-mudahan sampean bisa mengamalkan kandungan dari Al-Qur'an. Mungkin nggak bisa ngamalno semua, nggih minimal titik-titik lah. Gak elek nang tonggo, gak elek nang wong, gak ngilokno wong, gak benci wong, gak nyaci maki wong, gak ngantemi wong. Poso-poso ono wong ngantemi wong, poso-poso ono wong obong-obong, niku kaya apa? Penyusup niku. Hati-hati. Hati-hati, mas-mas, mbak-mbak mahasiswa nggih, mahasiswa hebat, mahasiswa cerdas, tapi hati-hati, banyak penyusup. Banyak penyusup, wis. Ya wong XX niku penyusup kabeh niku wisan. Nah. Kullun nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubikuha. Sebenarnya semua manusia niki pada dasarnya adalah manusia yang berbuat, manusia yang melakukan sesuatu niki adalah melakukan jual beli, proses jual beli. Kula jenengan niki sedang berjual beli. Ada kalanya orang itu membebaskan, nggih niku wau famu'tiquha, ono kalane memerdekakan dirinya sendiri, ada kalanya au mubikuha, ada kalanya membinasakan dirinya sendiri. Tergantung ngenten. Prakteknya jenengan jual beli dengan siapa? Jenengan jual beli dengan Allah. Nah, kita berdagang, berniaga dengan Allah, maka kita akan selamat. Berarti artinya ketika kita berdagang, berniaga dengan Allah, jual beli dengan Allah, kita jual diri kita kepada Allah, ya berarti otomatis semua kebaikan kita lakukan. Otomatis semua keburukan kita hindarkan, kita jauhi, kita hindari. Tapi kalau kita jual beli dengan setan misalkan, dengan kemaksiatan, dengan keburukan, ya na'udzubillah, kita akan hancur, kita akan binasa. Tergantung hati-hati kita dalam bersikap, hati-hati kita dalam menentukan, okay? Hati-hati kita dalam berbuat apapun itu. Sing hati-hati. Jangan sampai kita terjerumus ke dalam ke dalam perbuatan setan. Jangan sampai kita terjerumus ke hal-hal yang tidak baik. Maka juallah diri kita kepada Allah. Artinya kita berniaga, berdagang kepada Allah dengan menjauhi larangannya dan dengan mengerjakan apa yang diperintahkannya. Rawahu Muslim. Kemudian al-hadis rabi' wal ishrun, berikutnya adalah hadis yang ke-24, an Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari Abi Dzar Al-Ghifari, beliau dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, Nabi Muhammad meriwayatkan dari Allah azza wa jalla bahwasanya annahu qol, bahwasanya Allah berfirman, ya ibadi, wahai hambaku, inni haramtu zulma ala nafsi, wahai hambaku, sesungguhnya aku mengharamkan kezaliman atas diriku. Gusti Allah ngaramaken jenengan zalim teng Gusti Allah. Zalim niku napa? Zalim niku melakukan sesuatu yang tidak semestinya, meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Songkok dekek nang dengkul niku zalim, wae salat gak salat niku zalim, wae poso mokel niku zalim, dikengken apik malah ngilokno niku zalim. Nah, ngoten. Sampeyan dikei tugas, dikei perintah nggak dikerjakno, sampeyan zalim teng Gusti Allah, dan Allah mengharamkan kita zalim kepada Allah. Wa ja'altuhu bainakum muharraman, dan aku menjadikan zalim itu haram di antara kalian, kata Allah. Kita ini diharamkan untuk saling menzalimi. Kulo ambek wong liya, sampean ambek koncone, ambek dulure, ambek tanggane, ambek sapa wae, diharamkan untuk saling berbuat zalim, diharamkan untuk saling napa jenenge, berbuat salah, diharamkan untuk saling menyakiti, mboten angsal. Fala tadzalamu, maka jangan saling menzalimi. Jangan kita saling menzalimi, saling berbuat baik, saling berbuat baik sajalah. Mumpung di bulan Ramadan niki wis momentum, niki momentum pas enak, wis belajar apik teng bulan Ramadan niki enak. Makanya sing temen mulai awal sampai akhir iki sing temen, lek awal sampai akhir temen, lupute niki, luput Ramadan niki enak kan, rodok gampang berbuat baik. Tapi lek sampean Ramadan digawe sak karepe dhewe, digawe tenang-tenang, digawe nyantai, wis digawe males-malesan, nggih Syawal sak mendukur nggih padha ae, tidak akan ada yang berubah dari kita. Maka rubahlah diri kita mumpung di bulan Ramadan iki. Ya ibadi, kelanjutannya, ya ibadi kullukum dhallun. Wahai hambaku, kon kabeh iki, kalian semua ini adalah tersesat. Kulo sampean iki tersesat, illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Kecuali orang-orang yang telah aku beri petunjuk, kata Allah. Kabeh menungso niku tersesat. Sinten sing boten tersesat? Sing boten tersesat itu adalah orang-orang yang diberikan petunjuk oleh Allah. Fastahduni ahdikum. Maka mintalah hidayah kepadaku, mintalah petunjuk kepadaku, kata Allah, aku akan memberimu petunjuk. Ya ibadi, wahai hambaku, kata Allah lagi, kullukum ja'iun. Kalian semua itu adalah orang-orang yang lapar. Illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Kalian, kula kabeh iki, sampean iki wong sing luwe, kecuali wong sing dikai mangan ambek wong sing dikai dahar kali Gusti Allah. Sampean mboten luwe, polahe wonten sing dikai dahar. Sinten sing dikai dahar? Gusti Allah. Maka mintalah makan kepadaku, kata Allah, aku akan memberimu makanan. Ya ibadi, wahai hambaku, kullukum arin. Kalian semua itu pada dasarnya telanjang. Kula sampean iki wuda kabeh. Makanya Nabi Adam niku mudhun teng bumi dalam keadaan telanjang bulat, wuda kabeh. Sampai sekarang niku asline wuda kabeh asline. Illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Kecuali orang-orang yang aku beri pakaian, maka mintalah pakaian kepadaku, aku akan memberimu pakaian. Masa niki mawon, dino niki mawon, hari ini saja banyak yang masih telanjang, kekurangan bahan. Ana klambine mek titik, klambine RSD digawe, ana klambine adik sing bayi digawe. Nggih, nun sewu gak bahas wong, gak bahas wong niki nggih, tapi gambaran mawon. Banyak kita lihat wong ketok udele, wong ketok pinggule, bahkan ketok selempitan bokong niku kathah teng pundi-pundi niku kathah. Itu telanjang. Atau ada orang yang berjilbab, berbrukut, tapi masya Allah nyaprete nggak karu-karuan, ketok kabeh lekuk-lekuk tubuhnya, ya telanjang itu. Berarti itu orang yang tidak diberi pakaian tapi kaya wuda, nggih. Makanya njaluk pakaian yang Gusti Allah. Artinya apa? Tutupi kita dari apa namanya, dari aib, tutupi kita dari sesuatu yang membuat kita malu. Ngonten. Mintalah pakaian kepadaku, aku akan memberimu pakaian, kata Allah. Lanjut, ya ibadi innakum tukhti'una bil laili wan nahar. Wahai hambaku, sesungguhnya kalian berbuat dosa. Sesungguhnya kula sampean iki nglakoni dosa niku bengi, isuk bengi, isuk awan sore bengi bahkan. Nggih, isuk bengi, isuk bengi, isuk bengi. Dosa tok sing kula lakoni niki. Dosa tok sing sampean lakoni. Coba sampean nanti nggih mangke jenengan hitung, sampean hitung mulai turu, tangi turu nggih, mulai tangi turu sampai kate turu maneh, sampean nglakoni dosa ping pira? Nggih sampean ngerti lah sing dosa, sing enggak. Pokoknya sing melanggar nggih dosa, sing enggak melanggar nggih mboten. Sampean hitung. Atau jangan dosa wis, kesalahan mawon. Aku ngrasani wong, aku ngilokno wong, aku mari ngamuk, aku mari ngene, mari ngene, mari ngene, sampean hitung. Kelak kathah isuk bengi, isuk bengi. Kathah dosane. Tapi wa ana, kata Allah, dan aku nggih aghfiru dzunuba jami'an. Aku ini maha mengampuni semua dosa. Aku ini maha memaafkan semua kesalahan. Kula sampean akeh dosane, tapi Gusti Allah maha memberi ampun. Fastaghfiruni aghfir lakum, maka mintalah maaf kepadaku, aku akan memberikan maaf kepadamu. Jaluk sepuro dengan aku tak sepuro kon. Nah. Bahkan lembaga permaafan Gusti Allah niku, kula sering menyampaikan, lembaga permaafannya Allah itu banyak sekali. Sampeyan maca istighfar doa pirang dosa sing dilebur. Lha sampeyan maca alhamdulillah, subhanallah, sampeyan zikir, sampeyan eling nang Gusti Allah, berapa dosa yang dihapuskan oleh Allah. Bahkan sampeyan lek duwe bojo, sampeyan ngambung tangane bojo sampeyan, berapa dosa yang dihapuskan. Ngambung pipine, ngambung bathuke, berapa dosa yang dihapuskan. Wong ono ngambung sing ngilangno dosa kok malah sampeyan bingung ngambung sing nambahi dosa, naudzubillah. Makane sing pinter, nggih, sing pinter. Ono wong padha-padha kuning niki nggih, padha-padha kuning wadah plastik ono ese, sing siji es jeruk, sing siji mohon maaf air seni, air kencing. Padha-padha kuning niki atau padha coklat ya, sijine oh yo, sijine es teh. Nggih wong ngerti lah. Lek wong waras ngerti gak, wis aku iki coklat tapi iki es teh, iki wis kuning tapi iki es jeruk. Lho, lek saniki kan mboten, tiang-tiang niku lek wis ilang akale, saya coba sih, oh yo iki rasane yo apa, koyokane enak, lu seger lho, wis seru, yo sik diombe, wis seru gak oleh kok sik dilakoni. Sampean lek ngambung atau ojo ngambung lah, ngelakoni atau nyekel atau ngelakoni sesuatu yang dilarang, sebenarnya sesuatu yang sing oleh pahala iku akeh, maka sampean sama dengan memilih air kencing, membuang es jeruk. Artinya, Bu, oh, botol, bodoh dan tolol. Nah, sing pinter nggih, sing pinter. Ini wau ya ibadi, kelanjutannya ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Wahai hambaku, engkau semua ini tidak akan mampu membahayakanku. Nggih, kula sampeyan iki gak kira iso ngrugekno Gusti Allah ini mboten saged, ngancam Gusti Allah mboten saged, membahayakan pada Gusti Allah mboten saged, sebagaimana kula jenengan iki mboten saged memberikan manfaat kepada Allah, mboten saged. Allah niku mboten rugi nggih mboten untung. Ana kula sampeyan iki gak rugi nggih gak untung. Sampeyan salat Allah gak untung, sampeyan gak salat Allah nggih gak rugi. Sing untung sampeyan, sing rugi nggih sampeyan. Nek sampeyan sedekah sing untung sampeyan, duduk Gusti Allah. Sampeyan medhit nggih sing rugi sampeyan, duduk Gusti Allah. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Wahai hambaku, ketika ada manusia, jin, dari awal sampai akhir, nggih menungso nggih jin, mulai awal diciptakan manusia dan jin sampai akhir di apa, akhir enteke menungso ambek jin nggih. Jadi jin sampai menungso paling awal, jin menungso paling akhir, dunia niki kumpul dalam satu kebaikan. Wah, apa niki ngelakoni apik, ma zada dzalika fi mulki syai'an. Maka tidak akan menambah sedikit pun dari kekuasaannya Gusti Allah. Gusti Allah gak tambah sugih, sampean apik Gusti Allah gak nambahi sugih ini Gusti Allah maksudnya. Napa? Gusti Allah sudah maha sugih, gak akan ada pengaruhnya. Mboten wonten pengaruhi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum. Sakwalike jin menungso elek kabeh nggih. Mulai awal sampai akhir elek kabeh. Ma naqasa dzalik min mulki syai'an. Tidak akan mampu mengurangi kekuasaanku sedikit sedikit pun. Sampai elek kabeh. Ya Allah ya. Ya napa nggih, mulai awal nggih. Misalkan niki, misalkan mulai Nabi Adam, mulai awal diciptakan manusia dan jin, jin awal diciptakan, manusia awal diciptakan, sampai akhir dihanguskan semuanya. Niku elek kabeh, kalau sing apik, Gusti Allah gak rugi, mboten rugi belas. Nggih mboten sumpek, nggih mboten rugi, mboten. Gak ada pengaruh nih Gusti Allah. Sampean ngombe kabeh wis, mabuk kabeh, narkoba kabeh, zina kabeh misalkan, auzubillah, zina kabeh, maksiat kabeh, Gusti Allah gak rugi, sing rugi sampean, sing rugi kita. Nggih, tidak akan mampu merugikan sedikit pun dari kekuasaannya Gusti Allah. Lalu ini kau ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sha'idin wahidin. Wahai hambaku, ketika manusia dan jin dari awal sampai akhir kumpul di satu tempat, di satu lembah, di satu bukit, kumpul di siji, kasuk bayangno nggih sak piro akeh, mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman kiamat itu dikumpul di siji kabeh menungsone sak jine. Kemudian fas'aluni, jaluk kabeh nang aku, jare Gusti Allah. Menungso jin iki sak mono kene iku njaluk kabeh. Fa a'taitu kulla wahidin, tak turuti situk-situk nggih. Fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu, tak turuti situk-situk, tak kei situk-situk jawabane. Napa? Permintaannya tak kei situk-situk, sampean njaluk duit dikei, njaluk iki dikei, kei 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 kabeh dikei. Menungso kabeh, jin kabeh dikei ambek Gusti Allah. Ma naqasa dzalik mimma indi illa kama yanqusul mikhyat idza udkhilal bahr. Maka itu tidak akan mengurangi sedikit pun. Boten napa jenenge, enggak ngalongi titik ae dugi napa jenenge, dugi kekayaan Gusti Allah, dugi kekuasaan Gusti Allah, kecuali hanya sebatas apa namanya, jarum yang dimasukkan ke dalam segoro. Dom, ngerti dom gitu? Dom niku cuwilik, cuwilik, srit dilepok nang segoro, des. Gak kroso, mboten kroso, mboten apa-apane. Padahal iku menungso jin kabeh, mulai awal dunia sampai akhir dunia kumpul njaluk kabeh, dikei kabeh situk-situk gak ono sing luput. Niku gak ngalongi napa-napa teng Gusti Allah. Mboten ngalongi napa-napa, mboten ngurangi napa-napa, kecuali hanya sebatas contoh seperti memasukkan apa, masuknya jarum ke dalam lautan. Iki gak kroso. Wis gak ono, mboten rasane. Mboten kira ngentekno Gusti Allah, ngalongi mboten kok ngentekno maning. Makanya jaluk sing kathah nggih. Mumpung Ramadan jaluk sing kathah. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum tsumma uwaffikum. Wahai hambaku, sesungguhnya semua perbuatan kalian, perbuatan kula jenengan iki adalah napa jenenge, adalah ada perhitungannya, diperhitungkan untuk kita. Jadi apapun yang kita lakukan niku wonten perhitungane, wonten pertanggungjawabane, summa uwafikum, ono balesane. Sampeyan nglakoni elek ono hitungane, ono catetane, ono timbangane, ono balesane. Nek sampeyan nglakoni elek balesane elek, sampeyan nglakoni apik nggih balesane apik. Makanya Gusti Allah enggak, mboten bingung blas, mboten susah blas, mboten repot blas, wis ono dhewe wisan. Otomatis iki gak sembayang ngene timbangane, ngene pertanggungjawabane, dosane iki mboten kabeh. Sampeyan sedekah ikhlas iki ngene hasil, ngene hasil, ngene hasil, ngene hasil, apik manganten. Dadi wis wonten kabeh sing sampeyan ucapkan maupun yang enggak sampeyan ucapkan, krentek nang jero ati, wonten pertanggungjawabane, wonten balesane kabeh. Paham nggih? Iyaha nggih. Uwafikum iyaha. Pun pundi wau? Faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalik fala yalumanna illa nafsah, rawahu Muslim. Dadi ketika kula jenengan niki wis kabeh niki ana takerane dhewe, ana hitungane dhewe, ana balasane dhewe, lek sampean oleh tepak sing apik, nggih falyahmadillah, bersyukurlah kepada Allah. Misalkan kula oleh bagian ganteng, misalkan oleh bagian alhamdulillah apa, alhamdulillah rek irungku bangir misalkan, disampaikan syukur kita, alhamdulillah aku oleh bagian ganteng, alhamdulillah aku oleh bagian bangir, alhamdulillah aku oleh bagian pinter, aku alhamdulillah oleh bagian sugih, disyukuri. Falyahmadillah, syukur, aja sampe gak syukur sampean gak ilok nggih. Wa man wajada ghaira dzalik fala yalumanna illa nafsah. Lho, lek sampean oleh sawalike, misale kula oleh bagian ganteng, sampean oleh bagian elek, nggih sing sabar. Ojo ngamuk, ojo ngersula, ojo nyalahno sapa-sapa kecuali awake dhewe. Nggih, kula sing pinter sampean sing bodoh misalkan. Misalnya kula sing sugih sampean sing melarat misalkan. Misalkan iki. Atau sampean sing melarat kula sing sugih lah misalkan. Nggih. Nggih kula kudu bersyukur. Sampean kudu sabar, gak oleh nyalahno sapa-sapa, nyalahno awake dhewe. Ya rek, aku pancen kurang kerjane, aku kurang ndungone, aku kurang ikhtiare, aku kurang sedekahe, aku kurang amal ibadahe. Lho ngoten. Ojo nyalahno Pangeran, ya Allah kula kok gak sugih-sugih ya Allah, sampeyan iki gak saken teng kula lho, keliru. Salahno awake dhewe. Tapi jangan terlalu over dalam menyalahkan diri sendiri. Maksudnya bagaimana? Nyalahno tok, aduh aja aku goblok, aku ngene ngene ngene, putus asa bunuh diri. Nauzubillah. Tidak boleh sampai putus asa, wala tayasu min rauhillah. Jangan pernah berputus asa dari rahmati Gusti Allah. Maksudnya niki sampean cek gak usah nyalahno wong, gak usah nyalahno apa maneh nyalahno Gusti Allah. Mboten, wis awake dhewe salah. Iya nyen salahku, kabeh iki salahku. Lek wis ngaku, perbaiki. Ya wis tak apiki maneh, tak rubah, tak ganti, tak perbaiki, tak benerno. Ngoten, ojo salahku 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 tapi putus asa, mboten ngoten. Salahku salahku salahku, tak perbaiki, tak ubah, tak bagusi maneh. Oh, ono mercon rek. Ngoten, rawahu Muslim. Pun kira-kira niku agak sedikit panjang memang, tapi mudah-mudahan bisa dipahami nggih. Lek wonten sing mboten paham nanti bisa ditanyakan, bisa di komentar, bisa juga langsung ke saya. Mudah-mudahan bisa menjadi ilmu yang bermanfaat untuk kita semuanya, dan tentu di bulan Ramadan ini mudah-mudahan napa nggih, kula jenengan iki mboten kesel ndonga. Seperti tadi, intinya dari hadis ini adalah, dari awal tadi itu adalah ojo sampai gak jaluk sampean. Karena semua itu ada perhitungannya dan sampean dikei bonus, dikei hadiah oleh jaluk, jaluk oh, jaluk oh. Dungo ngangkat tangan, ya Allah, Allahumma, ya Allah, Allahumma, jaluk opo, jaluk duit, jaluk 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 anak, jaluk dunya, jaluk opo ae wis. Gusti Allah pasti paring. Tapi nggih ngoten, paringi Gusti Allah niku nggih sesuai dengan kebutuhannya sampean. Nek gak butuh nggih mboten paring Gusti Allah. Apapun yang diparing kali Gusti Allah, yang diparingi kali Gusti Allah nikulah yang terbaik untuk kita. Kita harus memahami itu, wajib kita menanamkan dalam hati kita, opo wae sing dikei mbek Gusti Allah iku sing apik kanggo awakku. Niku nggih. Niku pesan moral yang sangat penting sekali. Gusti Allah ngekei opo ya iku sing apik. Gusti Allah ngekei aku akeh utange ya iku sing apik, supaya aku berusaha lebih giat, supaya aku luwih belajar sabar misalkan. Gusti Allah ngekei aku sugih, ngekei aku akeh duwe ya iku sing apik, supaya aku iso loman, iso bantu wong sing butuh. Gusti Allah ngekei aku opo wae nggih niku sing apik. Enak gak enak niku sing apik. Loro gak loro iku sing apik. Wis aja sampai dielek-elekno, kabeh teko Gusti Allah. Mboten angsal kula jenengan ngelek-ngelekno napa mawon, mboten angsal. Sebab kabeh niku gawenane Gusti Allah, gawenane Gusti Allah gak ono sing elek. Pun. Nggih. Ono wong gak ganteng, gak ayu, wis ngono ae, aja elek. Nggih. Sebab pun sampean ngenyek gawenane Pangeran mboten ila. Pun ngenten mawon, mudah-mudahan bisa dipahami dan dimengerti dan mudah-mudahan bisa menjadi tambahan ilmu buat kita semuanya. Lanjut esok hari, tetap semangat, tetap sabar dan tetap apa, berbuat kebaikan. Berbuat kebaikan, berbuat kebaikan. Oh, penting nih, berbuat kebaikan, hindari keburukan. Ojo sampai poso-poso ngantemi wong, ojo sampai poso-poso obong-obong dalan, nggih. Mbak-mbak, mas-mas, mahasiswa dimanapun berada, jaluk tulung, saya mohon, apapun yang mahasiswa lakukan jangan sampai lepas dari moral, jangan sampai lepas dari akhlakul karimah, dan hati-hati terhadap penyusup. Sak niki-niki kathah tiyang sing kepingin negara niki ajur, kathah wong sing kepingin balas dendam kathah. Makanya ono demo rame-rame melok. Kayak wingi ono demo ibu-ibu, demo nih mahasiswa sing bengok-bengok ibu-ibu kan yo aneh nggih, sing tukaran ibu-ibu aneh. Pun ibu-ibu, sampean tilem mawon, sampean masak mawon gawe sahur, masak gawe buka, sampean ladeni anake sampean, bojone sampean cukup, nggak usah melo-melo. Wis jarno niku mas-mas, mbak-mbak mahasiswa, adik-adik mahasiswa, biarkan beliau-beliau berkarya, biarkan beliau-beliau menyampaikan aspirasinya. Sing tuwek-tuwek gak usah melo-melo, wis tilem mawon. Aduh kah, gregeten aku mbek wong tuwek-tuwek niki. Wis mek turu wae wis sampean. Aja melo-melo demo, aja melo-melo ngobong-ngobong dalan. Wis jarno. Iku apa, biar menjadi tugasnya adik-adik mahasiswa. Tidak apa-apa, semangat, tak dukung. Saya mendukung gerakan mahasiswa untuk menyampaikan aspirasi kebaikan untuk kebaikan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu sing enggak karu-karuan, enggak kena-kena iku wis turu sampean, istighfar sing akeh. Duh, mangkel aku, poso-poso yo ngantemi wong. Nggih. Poso-poso ngantemi wong, poso-poso obong-obong kan gawe ini, wis turu-turu kono lho. Gak usah dendam, Ramadan, mboten asal dendam nggih. Gak usah dendam nang polisi. Gak usah dendam nang pemerintah, wis entenono ae, mari ngene yo diganti-ganti dhewe, les waya diganti. Gak usah gopo nggih. Wis nang pundi mawon sampean. Di mana saja, wong Bangil, wong Pasuruan, wong ndi ae wis. Gak usah melok melok-melok. Wis jarno, iku tugasnya adik-adik mahasiswa. Sing sik siswa sekolah, sekolah ojo melo-melo. SMA, SMK, STM atau sing siswa sekolah mawon, gak usah melok-melok wis sekolah ngaji, sekolah ngaji. Gak usah melok-melok demo, itu jarno. Engko lek sampean wis mahasiswa sak karepe sampean. Lek sik sekolah gak usah melok, gak usah melok, melok-melok. Kita doakan yang sedang menyampaikan aspirasi kebaikan mudah-mudahan mendapatkan kebaikan dengan cara yang baik. Kita doakan pemerintah kita mudah-mudahan Senantiasa dinaungi kebaikan, kesabaran dan kekuatan, sehingga negara ini menjadi negara yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mohon maaf diselingi ambek muatan-muatan kebangsaan sedikit nggih, mboten napa-napa, cek paham. Jika terus lek sing nemu berita, nun sewu, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik, nemu berita nang dia gak usah melok nyebar, sampean gak ngerti niku. Sampean gak ngerti, wis mendingan di next, next, next. Ono berita opo ae, ini begini, ini begini, ini begini, masalah demo mboten usah disebar wis, gak usah diwaca, gak usah didelok, wis mendingan delok ngaji mawon. Jaluk tolong, Ramadan niki jaluk tolong, cek nambah-nambah itu sene wong, cek nambah-nambah ruwete wong nggih. Pun ngoten mawon saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.